aku dadi uduk. Aku gagah, aku dadi Juki. Kula Yosi dados Siska. Aku Enggar. Aku dadi ibu. Aku Lita. Aku dadi Rimba. Aku Kaucar. Dadi mandor. Kapal teko lan lunga. Lan aku mung ana ning kene. Apa iki pungkasan sejarahku? Dadi mandor, dadi bapak, dadi bojomu, dadi wong lanang. Minangka manungsa. Loh, Pak, kok ana kono sih? Ayo iki lho wayahe ngombe jamu. Jadi kono ae. Pakai angin. Kaping pirang-pirang dina aku kudu krungu iku-iku wae. Aja iki, aja iku, aja ngono. Dan dicaci ae. Aja ndek kono pakai angin. Jamune iki lho. Yo. Jamune tak gorono. Apa pean sing rene? Apa iki pungkasan riwayatku? Pak, apa? Ayo tak tulungi, Pak. Mari yo. Cok nyedeki aku. Aku iki wong lanang. Aku iki mandor. Aku iso mlaku dhewe. Ayo Pak, tak tulungi, Pak. Aja. Segara jembar wis tak arungi. Aku kenal akeh wong. Wong lanang, wong wedok. Aku wis nyebrang segara nganti tekan Eropa. Ora ana prawara gedhe. Pahlawan yang ngambung dengkulku. Terus aku tekan kursi kuwi. Aku kudu kalah, ha? Wong lanang, wong wedok. Aku wis nyebrang segara nganti tekan Eropa. Ora ana prawara gedhe. Pahlawan yang ngambung dengkulku. Terus atase aku nang kursi kuwi. Aku kudu kalah, ha? Pak, ora ana sing langgeng. Wong urip iku ya butuh wong liya. Sopo sing ngomong aku diwian? Ndak ana sing ngomong pengen diwian. Ana aku. Aku ora diwian. Ora mergo kowe aku diwian. Ana apa ndak? Aku iso ngurus awakku dhewe tanpa wong liya. Ayo jagoan. Ayo mandor. Uripo dhewe, jaga awakmu dhewe. Delengen kursiku. Barang sakmono ae ndak iso. Menengo. Ayo ndang. Ayo merangkak nang kursiku. Rebutan kursiku ambek watuk sombongmu. Akeh pelabuhan, akeh negara, akeh wong wadon. Iki tak jenenge mandor. Endi mandormu? Nggak ngerti aku sak pira suwene bapak lan ibu iso rukun. Kapan duwe keluarga sing adem ayem, seneng, tentrem, Sepiro suwene kowe cacili bisa khutbah ning ngarepku. kesetiaan, kerukunan, Khutbah, menengo. rasa ngormati, Menengo. rasa tresno kang ngetresnani. Mandeko. Pak, sampai sesek. Bener apa sing jare Juki ku mang?
Kini ku kurang bersyukur, kabeh kurang bersyukur. Aku ngerti apa sing dikarepno Juki. Saben teko mrene mesti ana sing dikarepno. Mesti ana sing digoleki. Apa tenan iku Juki? Nggih, Bu. Kan mesti kanggo aku iku werta ala. Apa iku Juki? Anu, kula nembe rabi malih, Bu. Hah? Temenan? Sampurna kula dadi wong lanang, Bu. Berarti iki bojomu sing nomor 4. Sekawan ingkang sampurna, Pak. Kula mung baleni sejarah Bapak ingkang agung. Setan. Setunggal praune Bapak wis tak dol. Tak damel ongkos rabi lan kontrak omah. Pak! Pak! Tolong! Tolong! Loh, Bapak. Pak. Bapak gak apa-apa, Pak. Pak niki kula Pak ane Bapak Siska. Nomor kali. Lan kula Uduk nomor 3 siap bantu Bapak. Lan kula Limbah sing dipercaya Bapak kanggo ngancani uduk kapan negara tinggi wae. Bapak mau semaput. Akeh mau sing arep nulungi Bapak, nanging bapake lho kesusutani. Yang sampean isih semaput, mesti wae kita wis kerja bareng nganggo ngangkat sampean menyang amben. Lan sepiro anget katresnane kita anake Bapak iki marang wong tuwa. Lan senajan kula mung wong sing dipercaya, nanging kula ora kekurangan rasa tresna marang Bapak. Kula niki pun saged marang keluarganipun Bapak. Apa bener mau aku semaput? Nggih, Iya, Pak. Terus aku ujug-ujug tangi maneh nalika kowe arep nulungi aku. Nggih, Nggih, Pak. Pak. Apa kowe ngerti apa tandane iku? Boten, Pak. Mboten, Pak. Iku tandane senajan aku mau semaput. Aku nyoba kanggo mandiri. Nanging nun sewu nggih, Pak. Kok bapake lho gak enak nisor. Iya, kok dari kursi, Pak. Utawa ing anggen. Ayo nolongin Bapak pindah nang kursi. Ojo. Duk. Apa rencanamu dadi pelayaran? Dadi pelaut, terus berjuang nganti dadi mandor. Iki wong Jong Jawa, getih penjajah laut. Nganti saiki ora tau wedi. Yen layar ditarik luwih becik mati ing dasar segara tinimbang balik menyang pesisir. Lan minangka wong sing dipercaya Bapak, sing diutus minangka pelingkung kanggo slametan. Lan iki jenenge gerakane ngunduh wohing pakarti ing jeneng prinsip kenek dhisik terus mikir kawula Uduk putra Jongjawi ingkang kalih ingkang asmanipun nglangkungi jembar lan agengipun saganten pramila badhe nglastatunake kaluhuraning. Kula sing dipercaya Bapak. Mandek kok. Tembung segara tembung. Siraku abuh, wetengku kembung. Awakku kaya jeblok saka tembungmu. Wiwit anak kapisan. Juki ngendika akeh nanging pungkasane aku blenger. Nemen Juki. Dadi kon ngare bapak semaput. Aja melu-melu iki seneng mbek Bapak. Aku ki nek bapak. Aku nak gelem nek bapakku semaput. Oh, dadi kojuk sing gare Bapak semaput. Wis, Nduk, Le. Tak pateni kon. Awas Ya, kojuk. Wis, iling. Wis. Urusan kuwi itu. Rimbat ya ngono meneng tok ae. Buktine ndi? Omongin ndi? Ngapunten nggih Mas, kula harus saged. Setan kowe. Mandek. Alhamdulillah Bapak wis iso ngadeg, wis ngatasi kelumpuhane. Alhamdulillah. Aja nyedoki aku ngomong. Senajan ing pisan aku nyoba kanggo mandiri. Kejaba iku, saiki aku rumangsa seger maneh. Inggih, Nduk. Kajaba rencanamu langsung tembung ing apik. Tanpa pura-pura, tanpa pengakuan utama. Ora perlu perjuangan kowe. Ayo, Nduk. Dadi saka perane bapak loro, aku wis adol siji nganggo pranata. Wis, iki kudu dadi semaputku sing nomor 2. Mabur maneh nganggo kapal siji. Juki, Uduk, tawuranmu mbelani bapak. Nanging akhirnya kena aku. Aku mung duwe 2 prau, loro-loro ning ngambang. Nanging Pak, jauh susah banget. Amarga aku wis menehi prau be Bapak. Pancen anakku sing nomor 2 iki wong sing paling apik.
Nanging, yo apa carane awakmu iso tuku perahu? Yo dadi bakul iku, Pak. Aku kudu pinter menehi barang dan aku wis iso oleh bati ngono. Iku tegese. Tegese kula kudu duwe modal, damel tumbas barang, damel tumbas dagangan, ngedol sawah lan kaplingane jenenge. Hop. Iki kudu dadi semaputku sing nomor 3. Sawah, kaplingan, terus apa maneh? Yo mekaten, Pak, jenenge tiang dagang. Terus piye? Nggih, ngonten, Pak. Namine nggih tiang bakulan pasti enten untung kali rugine. Maksudmu? Pen mboten maos ta ning koran. Lek enek berita kapal sing kelem nek ndi sandinge Surabaya wi. Iku isine daganganku karo kapal, Pak. Siska, Udut, Rimba, ayo, boleh jalan dewe-dewe. Gue ngerti, boys, entah tak kurani. Alhamdulillah, Bapak wis iso lungguh. Ing kowe, ing nyawa anak-anakku. Matur nuwun Gusti.